Nyuwopus saben dina setya ngenteni gawe tenan ana pikir iki rasa atiku duweni nyanding tresno sing bisa nyawiji jroning rasa kudu lila nerima merga kahanan kasunyatane beda nunut tresno iki kadung kesimpening hati jopo sia-sia tresnaku ra bakal didro dongaku mung siji ing rina kelawan wengi dongaku se ana muga ra bakal dilalekno ku sambung katresnan ati karo kata sing tresno gemati